Iki ana ning sawetane perbatasan Tulungagung Trenggalek. Iki ana ning kulone kali, kulone Kiping. Kene iki pas apa jenenge perbatasan Trenggalek karo Tulungagung. Sugeng siang lur, sugeng kebanggan malih kalih kula Pak Rokim neng channel Rokim Vlog. Dulur-dulur iki aku lagi istirahat kerja, ngiyup neng Mauni. Iki ana neng sawetane perbatasan Tulungagung Trenggalek. Iki ana neng kulone kali, kulone Kiping. Kene iki pas apa jenenge perbatasan Trenggalek karo Tulungagung. Iki ndelok suasana apa kampung, suasana desa. Neng kampunge saiki senajan neng kampung akeh wong padha duwe kendaraan ngono kae lho. Kendaraane isih nyar kae. Dalane nang tengah sawah. Ning kene tandurane isih tasmatun pisan lho. Kuwi rata-rata parine tasmatun pisan. Rata-rata tasmatun pisan. Jadi parine iki urung enek sing jebul wae lho. Wae iki sik apa jenenge? Isih urung metu wae lho. Kembange apik lho. Kayak omah apik. Ning sawah kae ketok wit pelem kae. Wit pelem pakel lho. Suasana keindahan kampung ning perbatasan Trenggalek karo Tulungagung. Dadi kulon kuwi kulon omah ki wis apa jenenge? Wis Kabupaten Trenggalek. Kamulan. Kono ki masuk desa Baruharjo. Dadi ning kulon kae sing grumbul-grumbul kae ki desane Baruharjo. Baruharjo ki melu Trenggalek. Sawahe lek ngene iki panas hawane lho. Sawahe hawane iki panas. Wabeh tandurane pari. Kabeh tandurane pari. Kuwi kali ngono kuwi lho. Kali teko gunung kuwi ngidul playune. Tapi aku ora roh jenenge iki kali apa. Kayak wit garing. Ngono kae lho kadang wit ijo royo-royo karo wong-wong ngesore dibuang. Akhire
wite mati lur, terus garing ngono kae. Nah, dadi wite iki terus mati ngono kae lur. Rusakne lur ya. Kayak ngono kae. Wite diaring terus kae nek wong lagi apa jenenge numpak motor mulih kesusu-susu kayak bar kerja oleh duit terus kayak mau marung neng lodoh ayam tiwul lodoh ayam terus kewareken kayak mau kudu ngising jadi lek melaku mah diantar nih lur ceritane suasana neng perbatasan antara Kabupaten Trenggalek karo Jawa Timur karo Tulungagung maksudnya kuwi perbatasane suasanane ngene iki lek awan iki mben ki ngene area wong leren lek ngantuk tapi suwi-suwi dingklike iki ya ajur ya jenenge tangane manusa ki ana sing jahil kadang-kadang putih adine ambruk dingklike dadi saiki lingguhan iki ora enak lho mek bekase kaya iki lagi bekase lingguhane di bekase lingguhane ngono kuwi ning kene iki umpamane pas parine kuning wah panen apik di jikok videone lho lek ngene iki tas tandur matun pisan pindho dadi mek ijo royo-royo ngono urung enek wae tapi koyoke saloke iki rata apik kuwi kuning to lho wah iki manuk kutut iki manuk kutut wakeh manuk kutut lokal lur saiki diculi karo wong-wong wong iki do sadar dadi manuk dicul-culne saiki cara ora lur nih nang wit lho lur tilak-tilak iki lho iki manuk kutut lho kae wong teko desa arep ning kutha kae mburine ke mau wis bar ngising balik neh kerja apa dolan wong tak oleh duit dolan jadi dalan iki kayak pelonto putih-putih ya lho kae gunung sing dhuwur kae gunung anu Gunung Tanggul Turus kono kae keluar manuke muni manggung paling susuhe ning kono lur kae kono anu berbeken karo suara mobil ndak tak krungu to lur nah ya wis sementara videoku tak cukup sakmene lur matur suwun sing wis melu aku ndelok suasana neng persawahan neng perbatasan Kabupaten Tulungagung Trenggalek sing wis subscribe neng channelku tak dongakne muga-muga dimurahne rezekine saka aku Pak Rokim neng channel Rokim Vlog nuwun